Sedekah sing paling sae niku sedekah teng bojo. Nggih Pak, nggih. Teng ngene bojo pun cetil-cetil. Rezekine nek pengen lancar, sedekah sing paling apik sing nomor 1 niku teng ngene garwane. Apa meneh nyawer nang ngene bojo ki pun iman, Pak. Wah ning jaba nyawere banter ning ngene bojo srek. Ngono rezeki njaruk lancar. Nyawer penyanyi renek enteke yo wal jaluki dhuwit blonjo karo bojone sik entek rong kajian mbon ngaten nggih Pak nggih dadi sing paling banter niku sedekah teng ngene bojo Bu nek pun disedakohi kali garwane nafkah wis dicukupi iki garwane nggih diladeni nggih Bu. Dadi sing sembodo ngoten lho maksud kula niku. Aja wis dinafkahi, wis diwenehi dhuwit belanja sik kurang trimo ae. Mbok alhamdulillah ngono. Makasih ya sayang. Lho la piye ono bojo kok. Makasih ya Mas, makasih ya sayangku ya Allah. Muga-muga Mas rezekine jenengan lancar, sehat terus. Bojone didongani sae. Dongane bojo diijabah Pak kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma nek sedekah jenengan niati Bu ya Allah kula sedekah gawe rezeki bojo kula ingkang demi Allah halal ya Allah jenengan paringi sehat bojo kula ya Allah zahir batinipun jenengan kadhaken rezeki ingkang halal barokah ya Allah dadosaken rumah tangga kula ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah anak sing saleh salihah insyaallah Allah ngijabah amin Allahumma. Lah nek pengen rezekine bojo luwe banter tur panjenengan dinafkahi karo bojo luwe akeh garwane diladeni sing sae ibu. Ibu di hadapan suami yang menyenangkan nggih Bu nggih. Dasteran ritak rapopo. Tapi ya bolak-balik ganti. Tolong Pak dimaklumi daster itu pakaian kebesaran wanita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah maling kang langgung semangat ye. Tereng sami ngantuk ye. Sik melek nggih. Semangat nggih. Alhamdulillah, jajane pun kenduman tereng. Oh, sampun. Tasih napa pun telas? Nek bapak-bapak kebanyakan niku jawab tasih. Nek ibu-ibu jawab tel napa? Kuali. Bapak-bapak jawab telas. Nek ibu-ibu jawab tasih. Sebabe napa? Nggih putrane, Bu. Sebina meli salami dijawab kanti kompak lan semangat ye. Engkang pun jawab salam muga-muga kathah rejekine. Dawa umure. Berkah gesangipun. Lunas utangipun. Tambah putranipun. Menjawab amin kabeh do pengin meteng. Sekedar tasih wonten iklan. Matur nuwun. Mungkin dereng ngentekne ya. Matur nuwun sangat, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. La haula wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad
Rabbi israhli sadari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Amma ba'du tumateng para bapak kiai, para alim, para ulama engkang tansah kula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden pinisepuh aji sepuh ingkang tansah kawula peteni. Dumateng para nayaka pangembating praja satriyane negari, tumanduk sedaya jajaran muspika ingkang hadir, bobo camat, bobo kapolsek, bobo dan rame utawi ingkang mewakili, ugi bapak kepala desa, dalah sedaya perangkatipun. Ugi mboten kesupen Babinsa, Babin Kamtibmas ingkang tansah kawula hormati. Ketua takmir menika masjid nggih. Ketua takmir masjid dalah sedaya para pengurus utawi sedaya kemawon ketua takmir musala desa Ringinrejo ingkang tansah kawula hormati. Dumateng Bapak Haji Saibu Hajah, calon haji, calon hajah engkang insya Allah tansah kebaeng barokah. Para muslimin, muslimat, ansar fatayat engkang tansah mituhu dahu syariat. Kadang-kadang banser engkang tansah kawulo tresnani. Grup, salawat, catur bumi. Apa? Oh kakang bumi. Nek rodok bengi kuping kuwi rodok budek. Grup selawat campur sari. Ngono apa piye to? Hah? Wis pokoke terserah ngono ya. Wis sembarang pokoke iso. Grup selawat kakang bumi ingkang tansah kawula tresnani, para hadirin, para rabuh, para jamaah ingkang mintulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridha saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggen wonten Desa Ringinrejo Kecamatan Wates Kabupaten Blitar. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan menumbuhkan lebih rasa cinta dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah kalenggahan dalem menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng. Boten wonten alangan setunggal pun napa alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ing karawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjing kagelengaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selawatan kalian kakang bumi nggih. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat mau selawat kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula panjenengan sedaya menika minangka umatipun Kanjeng Nabi, ngakune tresno dumateng Kanjeng Nabi. Monggo uluk salam kanthi rasa hormat kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli salatan kamilan tawasalim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin illadhi patra sinatani diiringi. Oke, arep mbok iringi model klasikan napa komplit muni kabeh, aku manut ae aku seterah kamu bok. Tanhanu bihil awqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa wasabihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumnil sarang-sarang monggo. Allahumma kamilan tawasalim salaman tamman ala sayyidina halu qadwa tawfariju qurabu wa tuqadu bil hawariju wa tunalu bil ghaibu wa husnul khawatimi wa sabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumilan al-salli. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nun sewu mas, nadani semuanya saja. Napa niku melodi bass keyboard napa kemawon agak diturunkan dikit. Nada suaranya volume ning rada medun sithik mawon. Hadirin ing ngandhan sedhipun mulya kedening Allah. Kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah peristiwa yang sangat luar biasa. Kula panjenengan sedaya patut syukur dan nikmatipun Allah tasih pinaringan nikmat sehat lan nikmat sempat ngantos sak menika saged menangi wulan ingkang mulya. Salah satu bulan yang dimuliakan disucikan dening Gusti Allah. Nggih menika wulan Rajabiyah. Alhamdulillah. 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 Wulan Rajab menika termasuk salah satu bulan yang dikhususkan, dimuliakan, disucikan dening Gusti Allah. Ashhurul Hurum, bulan yang suci, bulan yang diharamkan. Dalam 12 bulan ada 4 bulan yang diharamkan tapi disucikan dening Gusti Allah. Yang 3 berurutan, sing siji rada nyebrang. Nggih menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sing siji Rajab. Salah satu bulan yang dimuliakan dening Gusti Allah.
istimewa. Kenapa Rajab niku kok istimewa? Setunggal. Malam 10 Rajab. Sebetulnya istimewanya bulan Rajab menika yang pertama antara tanggal 1 sampai tanggal 10. Terutama ning malam 10 Rajab. Niku monggo ngadang-adahaken anggonipun mau selawat. Sing poso ning tanggal 1 Rajab niku insyaallah padha karo ngresiki dosa 3 taun. Poso Rajab ning tanggal 2 niku ngresiki dosa 2 taun. Poso Rajab ning tanggal 3 Rajab niku ngresiki dosa 1 taun. Poso sak liyane tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 ning wulan Rajab niku ngresiki dosa selama sesasi. Kan lumayan. Lumayan. Terutama ning malam 10 Rajab, monggo sami ngadah-ngadahaken anggenipun mau selawat, sebab ning malam 10 Rajab Allah Subhanahu wa taala menurunkan nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng gua garbanipun Sayyidah Aminah. Dadi ning malam 10 Rajab menawi Kanjeng Nabi Muhammad secara fisik lahir ning bulan Rajab. Secara fisik Kanjeng Nabi lahiripun ning 12 Maulud. Nggih napa mboten? Bulan Maulud lahiripun Kanjeng Nabi secara fisik. Tapi menawi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dititipkan dateng kandunganipun Ibu Siti Aminah, ibunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ning malam 10 Rajab. Jadi Rajab meniku bulan yang sangat istimewa. Pangapunten kula mbin tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 sami poso Rajab napa mboten? Oh mboten. Ya ora apa-apa wong ya poso sunah. Nek dilakoni ganjarane akeh, nek ora dilakoni ora entuk dosa. Ya iya, nek ora dilakoni dosa ya ora, ganjaran ya ora entuk. Ngoten lho maksud kula niku. Tapi nek dilampahi kan sae. Niku sunah. Lah, taun ngajeng niku monggo Rajab nek saged poso Rajab dipun lampahi, nggih. Heeh, mugi-mugi sedaya benjang Rajab ning taun ngarep ngelampahi ibadah poso Rajab ning tanggal 1, 2, 3 tau tanggal 1 tok ora apa-apa. Tanggal 2 tok ora apa-apa. Tanggal 3 tok ora apa-apa. Kabeh entuk, Mbak. Boleh saya tambah apik. 1, 2, 3. Niku kliwat e, Mbak, pas prei ya 4, 5 lan sak terus. Iki mboten masalah. Utawa nang dina Kamis, Jumat, Sabtu tok nggih monggo kersa. Kemis apa dina Senin Kemis tambah ora masalah, ora masalah. Monggo kersa nek sak kuwate jenengan pokoke. Taun ngarep dipun lampahi nggih. Nek sik urip. Lho muga-muga urip kabeh sikan ngoten. Muga-muga sedaya dipun paringi sihat raga, panjang yuswa, saged kepanggih Rajab-Rajab di tahun berikutnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ighfir lana dzunubana. Sareng-sareng Allah Allahumma shalli ala Muhammad. Dan istimewanya lagi di bulan Rajab menika ning tanggal 7, 7 likur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelampai perjalanan yang luar biasa. Isra wal Mi'raj. Makane dipun wasani bulan Rajab. Rajab niku loro sing mustajab. Napa loro sing mustajab? Isra wal Mi'raj. Perjalananipun Kanjeng Nabi mulai Masjidil Haram tumuju Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina.
munggah nenggone langit sapi itu, terus datang Sidratul Muntaha ngantos datang ngene Mustawa, dilampahi dening Kanjeng Nabi hanya dalam waktu setengah malam saja. Ora perlu sasen-sasen, ora perlu tahu. Tahunan lho kok saged Mbak, sebab subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan asra bi'abdihi, memperjalankan hambanya. Sanya to Kanjeng Nabi boten melampahi ya Mbak ning dilakokno kali Gusti. Mlaku dhewe kali dilakokno niku padha napa beda? Beda, sami napa benten? Benten kan jenabi dipelampakan kali gil Gusti Allah, ibaratnya wayang manut nenggone dalang, wayangnya kan jenabi dalangi Gusti Allah, menawi Gusti Allah boten ngersakaken nggih mokal kan jenabi saged ngelampai perjalanan Isra Mi'raj. Sebabnya napa? Mekah Palestina itu jarak tempuhnya 1200 km. Mekah teng Palestina 1200 km jaman semonten, kendaraan cepat belum ada, mobil urung ana apa meneh motor mabur, kereta cepat juga belum tersedia. Tumpaan sing paling banter jaran kali unta. Pedagang jaman semono saking Mekah badhe tengene Palestina itu butuh waktu kurang lebihnya 1 bulan. Kurang luwih 30 dino. Niku namuk napa 1200 kilometer. Menawi zaman semanten Kanjeng Nabi anggene ngelampai Isra perjalanan darat Masjidil Haram tengene Masjidil Aqsa Palestina 1200 kilometer dereng munggah tengene langit, jarak antara langit satu dengan langit lain itu 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Kan secara logika mboten masuk akal. Gina apa mboten? Usura masuk akal blas. Makanya zaman semono wong kafir Quraisy mireng ceritanipun Kanjeng Nabi ngelampai Isra Mi'raj padha ra ngandel. Kanjeng Nabi malah dilokno Muhammad stres. Muhammad wis ora waras. Mergane napa zaman semono durung iman dhateng ngersanipun Gusti? Gusti Allah apa meneh Abu Lahab, Abu Jahal nganti temekaning pati sing abu-abu niku lho. Ora iman blas, makane diceritani Isra Mi'raj kalian Kanjeng Nabi yo blas ora percaya. Karena apa? Mereka mendengarkan dan menerimanya dengan menggunakan akal, secara logika. Padahal don sewu wonten ayat kok diawali kanthi kalimat tasbih. Entah itu rujukannya gawe fi'il madi sabahan apa yusabbihu fi'il mudhari termasuk subhanalladzi, niku berarti adalah sebuah peristiwa irasional di luar nalar, di luar akaling menungso. Jadi nek mikir gawe otak atik uteke menungso ora gitu. Jadi sedaya irasional di luar nalar menungso, hanya atas maunya Gusti. Nek Gusti Allah duweni karep kun fayakun, jadilah mulo ya terjadi. Dunia itu ada dua proses, satu proses kauniyah, dua proses robbaniyah. Proses kauniyah itu proses yang terjadi bisa dinalar akal manusia. Niku proses kauniyah. Anane bocah mergono bapak ibune, nggih apa mboten? Nggih apa mboten? Niku kauniyah. Loh, karisma iki kok duwe anak ya? Enek bojone ya. Ki rasional. Masuk akal. Nalikane Gunung Kelut meledos, mriki kenging ngawune napa mboten? Mboten kenging? Oh, kenging? Oh, mboten blas. Kliwatan. Oh, kene wonge api-api. Alhamdulillah, ya Allah. Termasuk sing bengok niku nggih sae kok. Alhamdulillah, ya Allah. Loh, luar biasa. Nuwun sewu, Gunung Kelut bledos, kene kok ora kene awune blas iki lho. Kok iso? Hah? Kok iso? Iso. Soale nalikane Gunung Kelut bledos, bledose ning dhuwur. Wit kawal aku ngomong bledos, asline wis persiapan kabeh kok.
tapi ora meledos-meledos. Meledos ning dhuwur keterak angin. Angine banter. Lho, lah kok diguwake ning ngene Yogyakarta. Sing kene iki lho slamet ra kene awune. Ha sing Yogya wingi kelamut kabeh. Oh ngene bolone. Oh anu ya kono enek Merapi ya. Ngene Mbah Marijan. Nek mboten kelentur min pundi nika kelut nggih. Nika nggih tanggal sekawan welas napa tanggal pinten nika? Apa nek gak kleru pat tanggal 14 taune 2014. Nek mboten kelentur Februari ya an. Liyane Valentinan ya ta. Berkasih sayang, jarine berkasih sayang. Nganti ora karo bojone bareng ya berkasih sayang. Sing lagi penak-penak ora karo bojone ning jero kamar sedang berkasih sayang. Langsung horeke mung sedelok ngene tok tiba-tiba mak. Saamben-ambene mencelat kabeh. Kelut meledos ning ngene Kediri. Lah kok Yogya sing ireng kene awune mergo kesentor angin. Iso dinalar gawe akal. Nggih napa mboten? Langke. Niku kaunia, tapi kalau proses rebaniyah terjadi hanya karena maunya Gusti Allah. Allah nek kagungan kersa, kun fayakun. Jadilah, mulo terjadi. Contoh Ibu Maryam, perempuan suci. Belum pernah menikah. Disinggol kali pianten kakung mawon diring natos. Lho kok saged hamil? Kok saged ngandut? Mergo sing duweni karep Gusti. Gusti Allah ya jadi jajal-jajalan. Karena Ibu Maryam itu istimewa. Tak tersentuh dengan yang namanya laki-laki tapi Allah ingkang ngersakaken Nabi Isa alaihi salam lahir saking gegarepan ing Ibu Mari. Maryam tetap perempuan suci. Iki aja dijajal. Bocah zaman saiki cah wedok-wedoke karepe meri karo Ibu Maryam. Renek lanangane ra masalah. Lho tapi kan awakmu panggah gawe. Gawene semangat tok ngopeni wegah. Apa meneh sing lanang-lanang kuwi. Gawene semangat alasane aku cinta padamu. Takkan pernah ku meninggalkanmu. Hidupku hanya milikmu. Pokoknya ada apa-apa dia aku akan bertanggung jawab. Bareng dia omongi, "Mas, aku garis dua, lah kok minggat." Wis sing cotho ya sing wedok-wedok kuwi to. Nggih napa mboten? Lah iya. Ya Allah. Sudah menyerahkan sesuatu yang berharga. Kok sing lanang minggat ra gelem tanggung jawab. Nek isin ki dideleh nang omahe ora iso. Kudu ngenteni sangang sasi. Nggih napa mboten? Akhirnya saking ediane to gawe gelem ngopeni wegah akhirnya bocah cilik sing dadi korban. Gua nengguni tempat sampah, gua nengguni kali. Ya Allah, sampai akhirnya bayi lagi lahir cengir wong duwe dosa kuwi mergo kelakuane wong tuane sing ra cetha. Bayi sing dadi korban. Saya kemarin melihat dengan mata kepala saya sendiri, bayi di gua nengguni kali akhirnya ditemukan sudah membusuk. Nangis saya. Rasane napa nggih ora trimo bayi ra duwe dosa diguak ya Allah oleh ibu kandungnya sendiri. Menangis saya melihat. Ya Allah, saya melihat dengan mata kepala saya sendiri. Delok berita ndek iki lho ning ngene. Lah piye to? Jenenge delok ki rak yo gawe mripat. Salahku neng ndi to, guys? Ya Allah. Lah pangapunten, termasuk proses Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun ngelampahi perjalanan Isra Mi'raj, itu termasuk proses rabbaniyah, proses yang terjadi hanya karena maunya Gusti
Allah. Kalimat tasbih diawali di depan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah. Allah mempertaruhkan nama baiknya akan kebenaran peristiwa Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi dipun lampahaken kalian Gusti Allah. Lah kok iso teko nggon, Mbak? Wong kendaraan cepet zaman semono gaweane menungsa dereng enten. Ana kendaraan cepet tapi sing nyepakno Gusti Allah nggih menika kendaraan saka su warga jenenge buruk saka bahasa Arab al-barqu artinya kilat cahaya. Niki nek tengene sekolahan ilmu fisika, kilat cahaya, ilmu cahaya, percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 km. Kalau jarak Mekah Palestina hanya 1.200 km, berarti Kanjeng Nabi nitih buruk itu hanya butuh waktu 1/200 detik saja. Teko gol. Jadi kedep melek urung wis teko. Wis gak nalar. Nggih napa mboten? Nek gak nggae kendaraan saka Gusti Allah ngoten mboten saged. Iki tumpakan saka swarga. Insyaallah kula panjenengan sedaya besok tumpakane buruk kabeh. Soalnya besok penghuni surga kuwi kabeh tumpakane buruk. Sedangkan ingkang rawuh dalu menika insyaallah kuwabe CPNS. Calon penghuni negeri surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal Alamin. Kanjeng Nabi ngelampai perjalanan Isra Mi'raj 27 Rajab. Jeng Nabi Muhammad. Padosin ada nih. Melampah dalu kaya kilat. Allah paring iku mukjizat. Diterekne Jibril malaikat. Allahumma barik. Angkat piro jaba sarang-sarang mana sing luwe banter semangat. Allahumma beri kelana biro jaba wasyabana wa beri kena ramadana wa firlana dengan Nabi tuhu biniji sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni salat 5 waktu sedina sawangi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa fir dulur Islam sedaya 5 waktu enggak ditindakno mungkar maksiat do sing kirono timen selamat gayo suwarga salatullah salamullah.
Ding. Pokoke jok ragu arep mbok tutuk model kaya apa ya aku oke ae. Arep mbok jaipongne kek arep mbok ndangdutne kek monggo kersa. Pokoke siji aja dikoplokne ngono tok aku. Engko nek mbok ndangdutne terus model kendangan koplo, wediku sing nguri engko bingung. Kae karisma apa Mbak Nela karisma kan aku gak penak gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadosna Kanjeng Nabi Muhammad dipun lampahaken kalian Allah Subhanahu wa taala ngelampahi perjalanan Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi manut dateng ngersanipun Gusti. Gusti Allah nunut utawa niteh buruk niku dewa. Kok iso ya? Iso. Saiki nengone Mekah kok sedelok kok wis teko Palestina terus ujug-ujug wis teko langit bar kuwi medene urung enek setengah wengi kok wis teko ning ngone Mekane. Saged padha karo HP iki lho, nuwun sewu. HP iki maune nang kene. Ora ana 2 detik, 3 detik engko kok jenenge HP ini ra benda mati. Lah kok lek sedelok kok iso terus ning ngene tasku utawa ning sakku. Kok iso? Iso tak cangking kok. Kanjeng Nabi nggih ngoten, padha karo semut niku rak kewan alit, leres napa mboten? Lumrahe sing jenenge semut kuwi ngono nek mlaku ngelampahi perjalanan tebih ngono umpamane wektune ora ana sedina wis bali nang asale neh nang omahe asale utawa asale oleh budal ngoten kinten-kinten normal-normale logikane saged napa mboten? Mboten saged normal-normale. Lagi mlaku urung enek sekilo wis kepidhek liyane. Yo nek Gusti Allah ngersane slamet iso ae. Neng yo ana cerita ana semut omahe Madiun. Budal setengah telu saka Madiun. Lho, urung ngantek pendak isuk sisuk ki lho wis teko nang Madiun neh. Nengone Blitar ki lho. Semut kuwi. Lho, budal jam 2 awan. Lah kok arep budal nengone Blitar? Lah kok teko Blitar ki lho, urung ngantek teko sesuk isuk, mungkin subuh kuwi semut cilik ki wis teko Madiun neh. Lho kok iso? Kampung kok normal-normale nek semut ki perjalanan dhewe kan ora teko nggon. Tapi kok iso? Iso. Pergane nunut mobilku. Dadi mung kari nyengklak tok. Kanjeng Nabi nggih ngaten. Akhiripun sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nalikanipun Kanjeng Nabi kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala, Kanjeng Nabi niki didagu kalian Gusti Allah, ditari karo Gusti Allah Muhammad dalam Gusti. Nyuwuna ning aku ya Muhammad mumpung ketemu karo aku, nyuwuna apa wae sing dadi karepmu, apa wae sing dadi penjalukmu mesti bakal tak turuti Muhammad. Ibu. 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 Kinten-kinten menawi panjenengan ditari karo Gusti Allah, nyuwun apa yu tak turuti apa sing dadi karepmu. Kinten-kinten panjenengan nyuwun apa, Bu? Oh, duwe. Ki njaluke kok duwe iki ora tau dine duwe arep bojone apa piye? Oh, mboten. Bojone cethil. Ya Allah. Pak. Pak. Sedekah sing paling sae niku sedekah teng bojo. Nggih, Pak, nggih. Teng ngene bojo pun cetil-cetil. Rejekine nek pengen lancar, sedekah sing paling apik sing nomor 1 niku teng ngene garwane. Apa meneh nyawer nang ngene bojo ki pun iman, Pak. Wah, ning jaba nyawere bantrok ning ngene bojo srek. Ngono rejeki njaruk lancar. Nyawer penyanyi renek entek yo wal jaluk dhuwit blonjo karo bojone sik entek rong gajian mbon ngaten nggih Pak nggih dadi sing paling banter niku sedekah teng ngene bojo Bu nek pun disedakohi kali garwane nafkah wis dicukupi iki garwane nggih diladeni nggih Bu
Dadi sing sembodo ngoten lho maksud kula niku. Aja wis dinafkahi, wis diwenehi dhuwit belanja sik kurang trimo ae. Mbok alhamdulillah ngono. Makasih ya sayang. Lho lha piye ngono bojo kok. Makasih ya Mas, makasih ya sayangku ya Allah. Muga-muga Mas rezekine jenengan lancar, sehat terus. Bojone didongani sae. Dongane bojo diijabah Pak kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma nek sedekah jenengan niati Bu ya Allah kula sedekah gawe rezeki bojo kula ingkang demi Allah halal ya Allah jenengan paringi sehat bojo kula ya Allah zahir batinipun jenengan kadhaken rezeki ingkang halal barokah ya Allah dadosaken rumah tangga kula ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah anak sing saleh salihah insyaallah Allah ngijabah amin Allahumma. Lah nek pengen rezekine bojo luwe banter tur panjenengan dinafkahi karo bojo luwe akeh garwane diladeni sing sae ibu. Ibu di hadapan suami yang menyenangkan nggih Bu nggih. Dasteran ritak rapopo. Tapi ya bolak-balik ganti. Tolong Pak dimaklumi daster itu pakaian kebesaran wanita. Ah kalau sing nerawang tapi ning jero kamar ae aja turut dalan bojomu mbok kon gawe das nerawang dirayai grandong kapok nun sewu nggih pakaian dinas wanitane nek di rumah niku nggih daser niku Pak tolong dimaklumi nggih Pak nggih soalnya sing diayai ora mung siji loro pirang-pirang Pak. Nggih dimaklumi. Mari berwisah-wisah kora-kora nyapu ngopel urung sing mewasak ngene, sithik-sithik ngene. Masak ngene neh ngene. Lah ning gawe kelambi pesta kan eman-eman. Masak jangan lodeh nek kunire lho kelambine pesta putih lho ge masak. Uwi titik ngomene ya kuning kabeh ta ya. Bu. Dasteran ritak mboten napa-napa. Ning ya bola-bali ganti nggih, Bu. Aja seminggu tok blas ra ganti. Nganti apek barang ya Allah, diumbah ora, disetrika ora, nganti pinggirane ngepir kabeh. Ya bolong sisan, keleke suwek ya Allah. Di hadapan suami itu yang menyenangkan nggih Bu nggih. Diumbah gonta-ganti setelika lunyu. Gawe parfum kelek nggih dir-doran ben wangi. Ora duwe dodoran, Mbak. Yo kemangi. Lho kan seger alami kok. Bojo liwat rasa luwe enak jangan asam kacau. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Garwane nggih diladeni sing sae, nggih Bu nggih. Badhe budhal kerja ngoten niku nggih diderekne teko ngarep lawang. Ngecepakne kopine, daharane sapara apa sarapane. Teko ngomah ya disambut, Mas, dahariin apa siram riyen niki anduke. Bojone keringeten ya dilapi, aja mbolok ning gilani nemang. Golek nafkah nganti gulung koming gua anak bojo kok dipaido ya Pak ya. Diladeni sing sae nggih Bu nggih. Jare cinta. Cinta tegarwane napa mboten? Cinta. Jenengan nek digugah bengi nggih purun tangi. Aja nek digugah karo garwane tangi tandang nggih Bu nggih. Timbangane kok ngersula, ngersulane bapak-bapak iki bahaya lho. Waya malam jemah barang wis blas ra dicepaki apa-apa. Waya yasinan iki lho klambine kokone sarunge cepakno ngono aja kon golek-golek dhewe. Lah nek kok pabet tandangi dhewe kan akhirnya bapak-bapak kan berkeluh kesah kan berbahaya.